lepas tindaknya Raden Bratasena miwah Prabu Drupada Dauping Sri pinanganten kekalih pagedhunganing carita sampun dumadi. Raden Wijakangka Bratasena kundur wonten ing pertapan Saptawarga. Tata titi tentrem negari ing Cempalawarja sakmangke sinigek gentikang kocapa nahan ingkang wonten nagari ing Cempala ngajengaken pundi kang kinarus sabeting carita nggih nagari Pringgondani. Saksampunipun Prabu Trembaka gugur wonten madaning paprangan mengsah Prabu Pandhu Dewanata rikala semanten negari Pringgondani kahasta ingkang putra pambayun nama Raden Arimba. Kelenggan menika jumeneng ratu wonten negari Pringgondani jejuluk Prabu Arimba. Kaseba ingkang ngrayi Dewi Arimbi miwah Raden Brajatenda tiron saking Mandrawa kawistara gedheder koncane. Makanda dwi wilangan loro. Makanda tegese perangan. Ya saged sinebat jejer ingkang angka kalih. Kang kinarus sabeting carita nggih nagari Pringgondani. Prabu Arimba lenggah wonten ing dampar kencana. Eling-eling Nalendra yaksa sak Prabata Suta yen petak kaya gelap, yen waing kaya gluduk, yen ngendika gereng-gereng. Kagunjing ngrayi Dewi Arimbi datan kantun sanggaring para kadang braja ingkang munggih ngarsa kekasih Raden Brajadenta. Kaya watu ning kaya banyu arsa rek ming daya mangkono. Pangudyaswaraning driya kang dereng kawijil.
ramaning nata berebutipa waleksana lirik berebuti mangkono lila lekawaning driya hangge ganjar saben dina liring kang bawa leksana ana tepi pangandika berjoko belah Hyang Titik Kululudra Mas Patik Raja Dewaku adikku wong ayu Arimbi kowe iki ana apa to wong ayu kowe kawit wis ana 5 dina iki kowe mung tansah nangis wae di kowe iki ana apa kowe matur ora ngresanipun Kakang kowe aja kaya bocah cilik ya Arimbi jagat Dewa Bathara Kakang Prabu ya upama aku matur Kakang Prabu apa ora duka karo aku wah dalah adikku ora ana loro telu sing ayu dhewe kejaba ya mung kowe Arimbi kowe bloko apa kang dadekake peteng jagatmu Arimbi iya Kakang mengko yen ana luputku aku njaluk pangapura ya ngene ya Kakang Prabu mula aku tansah nangis iku mergo aku banjur kelingan lelakon rikala jaman Ngastina mungsuh negara Pringgondani rikala semana iya dadi lantaran sedane Kanjeng Rama Prabu kelawan Prabu Pandhu Dewanata iya Kakang Prabu ya lelakon kuwi aku tak lali-lali ora bisa lali aku pinanggih karo putrane Prabu Pandhu kang panenggak kekasih Raden Bratasena nganti rikala semono aku kaya wong kedanan nandhang kunjana apa-apa Kakang Prabu gampange aku tak lali-lali ora bisa lali aku kudu suwitana ngersane Raden Bratasena putrane Prabu Pandhu Kakang Prabu bola dalah Arimbi apa Kakang Prabu tresna kuwi ora mawas kuwi satriya ora mawas buta ora mawas dewa nanging kowe kudu eling ya Arimbi Bratasena kuwi turun mungsuh mongko sedane Kanjeng Rama Prabu Trembuku iku sampyuh kelayan Prabu Pandhu ya nganti kelakon ajang-ajangan perang kerayanan Prabu Pandhu iku ya merga rikala semana Kanjeng Rama ora narimakake wiji mulya dumunung astane Prabu Pandhu senajan dipikir kinaya ngapa Rama Prabu Trembuku iki yen karo Prabu Pandhu iku wis disedulurke karo begawana biasa. Ewa semono kagoling penggalih Kanjeng Rama merga ora bisa kedurungan wahyu wiji mulya mula dadi srana bribi ing perkara. Nanging barang wis kebacut Rama Prabu tekaning lalis merga saka astane Prabu Pandhu monggo aku wis prasetya kudu ngudi tuwuh males lara wirang kudu aku mateni turune Pandhu yen kena tak eman aja kowe gandrung karo Bratasena ya Arimbi merga Bratasena kuwi turun mungsuh jagat Dewa Bathara
Kakang Prabu Karantaya medhot kapal ngono mlumpat aku pancen ora bisa lali yen karo Bratasena satriya kok baguse kaya ngono gumun aku gumun Kakang Prabu apa kaya aku yen ora kelakon swita karo Bratasena trima aku mati pokoke tenan Kakang aku kudu kelakon aku swita kelayan Raden Bratasena Kakang Prabu leng-lenging driya mangu-mangungkung ganduang rimang lirlena tanandangkanin lamun tantulusa mengkundiah utama sang nata muda wuwuse anggrepok Harimbi apa Kakang Prabu sepisan meneh kowe aja nuruti budi kelurung raga sing bakal ketempuh tak kandhani kowe manut karo aku ya aja kowe ngupadi Bratasena kuwi turun mungsuh pokoke aku paribasan Karantaya medhot kapal ngono mrumpat aku kudu suwita Bratasena Kakang Prabu Drohon ora kena deman pilalu kowe minggat saka prenggondane Harimbi jagat Nyadong dawuh Koko Prabu ingkang rayi Brajadenta. Brajadenta, Mbak Ayumu ora kena tak eman. Liyane Bratasena apa kira-kira ora ana wong lanang apa piye? Lah kok Bratasena kok direwangi tegel ninggalke pringgondani. Wah, lagi kadis menika. Yen to Lagya Kapurba dewaning asmara menika nggih mboten jejering kakung jejering estri nggih kados mekaten menika. Ngono ya ngono ning aja turun mungsuh. Bratasena kuwi cetha anak Pandhu mongko aku wis sumpah kudu ngudi tuwa males hukum karo turune Pandhu. Brajadenta, Bro. Enggal pelapaten Mbak Ayumu. Nek kena dieman jan bali nek ora kena dieman ceklen aja nganti ketemu Bratasena nyuwun pangestu Koko Prabu. Sing diarani nandhang kunjana apa ki ya kaya ngene iki gumun aku gumun Bratasena satriya kok gagah satriya kok gedhe ya bagus kulite ya kulite wusika jenar gumun aku rikala ketemu ana ing tepes wiring alas tunggara ana rikala semana ana satriya kok gagah kaya ngono mongko le kuning kemugiring blengah-blengah yen diwes padake ora medeni ning saya marak ati gumun upamane aku bisa kelakon swita bejaning awak
aku yen kaya mengkene iki nanging upama ora banjur aku kudu kepiye jagat mongko aku kudu ngladeni Pangeran Bratasena jagat Kalantya medhot kaparing ana mlumpat bakal tak upati ana ing papan dununge Raden Bratasena wektu dina iki. Kakang Mbok klaturi kendel, Kakang Mbok. Pindho kinetap netra kocak ngondaran dirang-atirah sumung-sumung jajanira Kakang Mbok Arimbi yen ora kleru Dimas Brajadenta anapa Dimas kadhawan Koko Prabu Arimba Kakang Mbok diaturi kondur Koko Prabu Arimba rikala semanten duka awit nampi sedaya aturipun Kakang Mbok dupi Kakang Mbok oncat dawuh dhateng ingkang rayi nungka sedyanipun Kakang Mbok monggo kundur wonten pringgondani jagat Dewa Bathara Brajadenta lho rasane ngeboti katresnan ki ya kaya aku iki tak kandhani ora megah munggah gunung ora megah mudhun jurang direwangi esuk sore awan bengi kejimat kejimit iki mengeboti katresnan tak kandhani aku semedya bali ana pringgondani ning wis kudu gandeng kanca karo Pangeran Bratasena ngono Druhun Kakang Mbok mboten marep kalih kula badhe kula rada beksa yen karep rada beksa karo Arimbi kena lamun tontek budine Arimbi babuh Leno pangendamu kelaku tak cekel Kakang Mbok iso cekel Arimbi persasat iso jaring angin ku Brajadenta Anjana temandang kepiye nek temandang Kakang Mbok le ngewak-ewakke aja wis dulurku tuwa wah jan eleke iki senajan kaya apa ki pepundhenku tak tibani anteping tangan malah mengenang ngene wah jan senengku keling ngulet-ngulet ki marakku trenyuh iya Kakang Mbok apa Brajadenta aja werna-werna lho ayo nek pancen kowe tikta ya iso nyekel Arimbi cekelen legane atiku sak solah bawaku ayo cekelen wah ya yen ngono aku kudu tegel karo kowe Kakang Mbok Dewi Arimbi ayo mlayu
jagat dewa Bathara Brajadenta tegel tenan karo aku iya Brajadenta. Aja kowe kirang-kirang kemuyu iso ngoyak Arimbi tandha kowe wong bojana tenan Brajadenta. Dewi Arimbi ngening kecipta mangsah semadi eling-eling senajan to yaksi. Nanging eling-eling putra Prabu Trembaka. Digdaya Sekti Mandraguna meminta sing Bathara. Kinarya Singidan Dewi Arimbi nyuwun wonten gunung ingkang inggilipun prasasat Jara Langit. Satemah Dewi Arimbi katutupan gunung saknalika Raden Brajadenta lan Wadyabala bingung bilulungan datan priksa bilih Dewi Arimbi. Dewa Bathara wih ana ngendi playune Kakang Mbok Arimbi lah kok cara gunung persasat kaya sunduling antariksa ya diatur ngersane Koko Prabu Arimba ketiwasan Kakang Mbok manjing telenging wara kula kejalan lacak Koko Prabu. Sangsaya dalwara rasa byara sorot lintang kumedhap titi sonya wis madya latri lumrang gandaning puspita kang karengyaning putyan nira Sang Dwijawara amreh ngengen lir swaraning madu bronto manungsung sarining kembang Brajadenta ora bakal bisa nguyak kang dadi playuku. Aku wis sumpah sineksiran jagat saisine. Aku kudu sesandingan, aku kudu swita ngersane Pangeran Bratasena, Windanana Tanana nganti rek maku werna loro ora bakal bali yen ora gegandengan kanca klayan Raden Bratasena. Oh Rotinang karagabang nagih utang pati
Ludira kang manyembur-nyembur gagak rimang munia bangun iku siji diwatak nunggal bumi kang gumingsir ana padang dudu rina ana peteng dudu wengi yen mengkono aku kudu nacap jurang jero munggah gunung medun jurang daya-daya aku kelakon suwita Raden Bratasena. Raden Bratasena panjenengan wonten pundi kula ingkang badhe suwita Raden Bratasena?
Prayitna kang kenaro sambeting carita nenggih lah menika warnanira ingkang dumunung wonten madyaning wana sinebat wana pramana koti sinebat wana gung liwang liwung gung gedhe liwang liwung jembar tebaning wana kathah kayu sak prangkul rong prangkul selo sak peluk rong peluk kinarya papan pagedhonganing satu kewan galak kakulina mangsa daging menungso antawisipun sono ajag blegedhuak singa matengga sardula cenguk memreng bilabal-abal kewan cilik gegremet kang mawa wisa miwah kutu-kutu walang atoga datan kantun kinarya papan pagedhonganing jim setan priplayangan klek-klek balung acandak ilu-ilu banaspati kemamang jangkitan pocong gleyong miwah waru doyong parandene wonten satriya ingkang kelenggahan menika dumunung telenging wana pramana koti sinten ingkang keparengan rasak madaning wana anenggih menika warnanira pamadyaning Pandhawa kekasih Raden Permadi ya Raden Wijanarka satriya pengawak banyu guwaya teja dandang asipat jaga kuntala manik janget glega pinusul sari tledhak-tledhok yen ngandika kaya madu pinustika ririh angarah-arah rikala semanten jenenge penggalih Sumedya Ngopadi ingkang Raka Dyan Bratasena anggenipun babat wana Kandhawa Prastaya wana Mertani kaya watuning kaya banyu Kilora Semar mewah ingkang putra cacah 3 Kilora Nala Garing Petruk Sumawana Bagong anggene tansah angrerapu sungkawan pun ingkang bendara ora mokal kaya watu ning kaya banyu arsoruk meng daya mangkono pangudyaswaraning driya kang dereng kawijiling lisan
Semare Koden Prayitno semurire seko balik semurire seko balik Tityoni Gondoyoni Trisanya Purnama Sasi Gilar-gilar semadi tengahing latar milangono lintang Bima Sekti kuncung putih lir saloko Dara kula Dara kula ingkang minuli ing nang ning ning alo lelo Terus apa kakekne iki tewa-tewa nyenu ya nyenu denggolmu nyene apa nyenu nek nyeni kuwi dadi wong tuwa ya iso seni ning nek nyene beda nek nyene iki matirta siji ukarane tembunge wis beda maknane wong Jawa ki angel reng conto tindak pundi Mbak Sis badhe wonten peken tumbas ulam nala karepe nala iki ra ati ning ora lenggah iwak kok iwak nala ora lenggah kowe iki tak kon rene iki ora tak kon ngomong dhewe-dhewe ya. Kowe karo aku iki lagi wong nderekke bendaramu kang lagi nawung bendu. Lah kok kowe ngomong dhewe-dhewe perkara aku nembang kok tak perkarake. Hidup-hidup ki ngrabok umur tak kandhani. Arep dhewe wangi brangkangan ki ngrabok umur. Nggih. Leren li omong. Jan yo omong terus tak idak-idak kowe. Gus Ndoro Permadi. Enten napa to Den? Kula tak nyadong dawuh. Sak sampunipun baguse niku pinanggih kelayan Begawan Wilamuk. Didhawuhke kalih putrane Begawan Wilamuk nama Dewi Jimambang. Ndoro kok boten paring pangandika kalih kula lan sak anak-anak kula niku njuk pripun napa penjangkane Ndoro Permadi niku rak mboten niat palakrama. Ngupadi rakamu Ndoro Bratasena anggenipun nggadahi sesanggeman babat alas Kandhawa Prastra inggih wana merentani niku njuk pripun iki pepuntane kok panjenengan meniki dhaup kalih Jimambang niku pripun niku nggih Gus mangke wonten paribasan merucut saking gendungan luput kekudangan niku mangke Kakang Semar kula iya sing gedhe pamengkumu Kakang mergo niatku ngupadi Kang Mas Bratasena kang kelenggan iki aku tinarungku kelayan Rama Begawan Wilamuk
aku didhawuhke kelayan Diajeng Jimambang. Nggih. Unduh-unduhane napa sampeyan dipek mantu kalih Wilawuk niku? Jane aku urung pati mudeng to mau. Begawan Wilawuk ki sapa to? Kowe durung ngerti to. Wilawuk ki biyen ratu. Ratu kang nebda karo Ewang Pada dadi ula. Biyen ya menungsa lumrah. Mergo kesiku. Oh. Lajeng unduh-unduhane sampeyan apa dipek mantu Begawan Wilawuk? Kakang Semar, kula aku dipundhut putra mantu klayan Rama Begawan Wilawuk. Aku diparingi pusaka rong perkara. Napa mawon? Siji Udet Sutra Kemanden. Nggih. Loro lenga pengawasan ya lenga Jayeng Katon. Oh. Udet Sutra Kemanden kelayan lenga pengawasan inggih lenga Jayeng Katon niku. Iya Kakang. Panguasane lenga pengawasan yen dilarapke ana netra ngerti lakuning kajiman Kakang Semar. Yen Udet Sutra Kemanden ngambah papan kang angker ora bakal kena tulak sari ing Kakang Badranaya. Dadi pusaka kekalih menika sampun panjenengan tampi. Iya Kakang. Lajeng penjangkanipun Ndara Ngupadi Ndara Bratasena niku pripun? Ora ketang colok lintang sambung obor. Ayo budal Ngupadi Kang Mas Bratasena. Tumuju nang kiblat Purwa Kakang Semar. Jeluk medhak tumuruna. Hanyangking wuluh gading. Gadinganing mangeka dasa pawukir. Terus pundi Ndara? Wau sampun tindak kok wangsul malih. Monggo mumpung tesih esuk mangke nek le tindak niku awan-awan mripat kula gebaraten sakit. Semar Semarang. Kula kowe duwe lara mripat. Nggih. Tambani aja diuja. Pun kula tambani sing salep nggih pun pilis nggih pun malah kepara nganti tobat nggih kula rambani gregeten kula tetesi lim Alteco supaya mari jebul malah saya risak mripat kula. Kowe kepengin mari nggih gampang. Napa jam tambanipun? Gandulana mercon sak batu batre nggo nidep sumeten kurak mercone jebluk. Yen mercone jebluk mripat kula nggih mantun. Ya jebluk sisan sak mripatmu. Oh, lah druhun. Terangane Ndara Pak Tumpeng. Ora layak Semar kok Semarang, ora tau ngajeni karo wong tuwa. Mula kesiku karo wong tuwa ora kuat goyang cowek iki mergo kesiku. Sembrono karo wong tuwa ki ya kaya kowe kuwi. Ruwek. Apa? Kowe arep ngapusi karo kakekne ya? Mati kiyaine aku ki dadi wakile bapak. Karo wong tuwa ora tau ngajenono sujine aku isih sabar ora sabar tak kampleng keputungan kowe. Main-main ngajenono karo gareng ora ana ilange kok malah arep reka-reka. Oh, kunto sisan kowe. Duh, gareng nesu
ilang irenge kari putu wetok mata kera nggo nglirik. Terus ayo mumpung isih esuk nderekke we ndara terus Bagong senengane ngapusi kok ngapusi Petruk padake kaya kakekne karo Kang Garing po main-main Petruk kok arep diapusi sing ora iso mung gawene ngapusi kok arep diapusi Gus sing hati-hati lho Gus mangke mendak kesa Jabaya mangke mendak kenging Gama Dirgama kula dintosi Gus Ndara Permadi Permadi kadharaken para Panakawan catur hanlasak madyaning wana Ngupadi Dyan Bratasena sambeting carita Dyan Bratasena sampun dumugi wana Kandhawa Prasta kena suyaka Sudibya Sawara unggul gadanira pitung gedhi marat gumeter gedheng Bima nyaur punagi ngiling ana perang ilo-ilo wah mundi dawuh Dastarastra wakku aku kudu babat alas Kandhawa Prasta yo kelenggan iki aku yen nganti ora kelakon babat alas Kandhawa Prasta dudu Bratasena senajan tok kanthi taker ludira tak babate alas Kandhawa Prasta iki
wis dumugi imba-imbanging gunung. Raden Bratasena eling-eling watak Dyan Bratasena. Lamun to darbi kesagahan kedah saged angrampungaken pakaryan ingkang kasangkul Dyan Bratasena ramukal. Dyan Bratasena rikala semanten sampun tinilaran Haji Bandung Bandawasa klayan kengiyang Raden Gandamana. Kawatek Haji Bandung Bandawasa blabak pengantol-antol miwahungkal bener. Kayu sak prangkul rong prangkul wana Kandhawa Prasna sejati menika baluwerti negari merentani. Sigra kajebol dene brak-abrik dadosken bingung bilulungan sangganing para kawula ing merentani. Tata Gati Wisraya Galana galayatan paringkut ringkut landala ana manungsa mlebu ana negara ing mertani. Wah, sapa satriya gagah gedhe dhuwur lah. Aku kang pinercaya melapat negara merentani iki wonten satriya aja kaget iki pepatih merentani. Patih sapu jagat aja kaget. Wah, ana apa kok negara merentani tau brak-abrik. Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana Samirana Lirwarayak Trining Rana Wisikan Gulingan 5 bujlek iblis lanat jik-jikan. Kowe sapa satriya wani ngrusak rerenggan negara mertani? Wah, kuwi bangsane opo?
Kowe durung tau ketemu pewujudan kang kaya aku. Ya. Aku iki bangsaning buta nanging dudu sembaranganing buta. Aku warungga dalem negara merentani jenengku Patih Sapu Jagat. Hei sapa satriya? Panenggak Pandhawa Bratasena. Kowe gawe rusak negaraku. Aku ora gawe rusak negaramu sing tak babat alas gung liwang-liwung alas Kandhawa Prasta. Wah, rumangsamu alas. Ning jane iki negara gedhe. Bratasena apa ora trima mergo aku kadhawuhan sinuwun Prabu supaya aku melapat ora negara ing merentani Kiwa Tengen. Jebul kowe gawe rusak manut tak cekel. Kowe arep nyekel Bratasena kena janji entek budine Bratasena. Wah, kelakon gegulung e. Bratasena kok karosane magila-gila. Tak cokot mendat. Tak bakem ya mendat. Tak cokot nggon gulu ya mendat, nggon dada ya mendat. Nggon sikut ya mendat. Waduk ya mendat. Tak cokot nggon sing Rusia ya mendat. Hayo aja kowe mundur kelarasan. Walah, ora kena sina gandeng tampan ana pusakaku. Matek aji Patih Sapu Jagat. Wonten ing epek-epeknya mijil Jala Sutra. Kalepasaken tumanem jagat nyodyan Bratasena datan bisa geglawat Bratasena.
sampel katigdayanmu Bratasena. Kira tak tibani pusakaku ora bisa gegelawat. Ayo sambalto kowe. Wah, kowe aja gawe cintrakaku. Kayu nek pancen kowe watak satriya. Walono Jala Sutra. Wah, ora peduli. Lalakon iki semono tak aturke sinuwun Prabu Yudhistira. Ah, sinuwun. Ketewasan kula ingkang sowan sinuwun Prabu Yudhistira.